Biyen mula riko wis tak kandhani, golek guru mituhu ikhlas ning ati. Nyatane malah ora mbok katekno, ora mung mati sangune ra ono. Nanging piye kabeh iki wis kebacut, ibarat luru ilmu ra tak katekno. Ketut kuwi tanpa upama, ngerti ngono luru ilmu tak tindakno. Autoriki la Allah. Kabeh mau ora perlu diketuni, takdire Gusti ra kena dihindari. Kowe lan aku mung nindakno printahe, sholawat yen Nabi muga oleh syafaate. Luru ilmu rungokno dawuhe Kyai, iku tandha ngabektine marang santri, supaya ilmune mandhes ana dodo dipahami banjur bakal ditindakno. Biyen mula iko wis tak kandhani, golek guru mituhu ikhlas ning ati. Ning nyatane malah ora mbok katekno, ora mung mati sangune ra ono. Nanging piye kabeh iki wis kebacut, ibarat luru ilmu ra tak katekno. Mula ketun kuwi tanpa upama, ngerti ngono ilmu tak tindakno. Kabeh mau ora perlu diketuni, takdire Gusti ra kena dihindari. Kowe lan aku mung nindakno printahe, sholawat yen Nabi muga oleh syafaate. Ilmu rungokno dawuhe Kyai, iku tandha ngabektine marang santri, supaya ilmune mandhes ana dodo dipahami
dipahami banjur bakal ditindakno.